gandang bleguduk suaru gembel sumarante hawela. Yen kowe mau takon karo Begawan Durna, apa to sababe negara Ngamarta kuwi ketaman pegeblok lan srana, apa yang kudu tak tindakake? Supaya negara Ngamarta iso waluya nirmala temajati jati temamulya. Oh, Antasena, aku ikhlas menehake. Aku wis duwe gegebengan lan wis gumana musik ana nyati ning Begawan Durna. Sejatine Ngamarta kuwi gampang gone gawe padang. Nanging merga saka gunemamu sing ora kepenak, merga saka omonganmu sing sajake ngembe ngias ngilani karo wong-wong Astina. Apa ing tak jaluk paripaksa ora tak kandhake marang kowe. Lho kok malah nesu-nesu ngopo to, Mbah? Kowe kok duka ngopo karo aku? Mesti wae aku nesu karo kowe. Kowe bayi wingi sore. Ora wani nundung karo Begawan Durna. Aku ki pujangga nang kene. Sakarmu, kowe arep muni pujangga sakarmu, arep muni nujum sakarmu. Ning kowe nang kene ki wong neneka. Kowe nang kene ki wong dediple. Apa dikira aku ora ngerti ceritamu? Loh, wong dediple piye? Iki pujangga Paranpara. Rak saiki, biyen iki wong ngemis goleke sego sepincuk asatama. Apa aku dikira ora ngerti ceritamu? Antasena gak ngerti ya? Ngerti, Mbak. Mbak coba didongengke. Rasa. Senengane kok, sengkune iki senengane bunga nek aku kewirangan. Apa perlu didongengke, Mbak? Nek aku perlu nek aku. Supaya damang, supaya cetha. Damang apa? Senengane ora wis rasa kena dititake. Sampeyan biyen ming perkara njupuk lenga-tala saka sumur sampeyan ngrakit suket dom-doman ya ora. Nganti gendhoga lenga-tala munggah dhewe ning dhuwuring sumur disumurupi karo Kanjeng Eyang Dastarata. Ana piyayi kok ampuhe kegila-gila murid terus diangkat dadi guruning Kurawa. Kowe mbiyen nek ora pamer sulapan nang kene iki ra ndek pangkat. Ming perkara sukete iso ngunggahke derajatmu. Ming perkara sukete iso ngunggahke derajatmu. Lah saiki sikut kok tok babati tok nggo pakan Mbah Putri ayo. Wih, apik tenan. Apik apa? Kaya ngono apik ora? Ya ta. Mula aku nundung karo sampeyan ki wis sak trepe, sadurunge Simbah Dastarata kuwi dadi ratu nang negara Ngastina. Sing dadi ratu kuwi Simbah Pandhu. Nanging Simbah Pandhu nalika semana murut ning Kasedan Jati manjing alam pamancat mapan tempat suci sinendal mayang dening para dewa weling karo Simbah Dastarata. Nek negara dititipke karo Simbah Dastarata, sak mangsa-mangsa wong tuaku Pandhawa wis dewasa kon balekke ning wangune ngemut gula krasa legi moh nglepeh. Kamukten sing semene gedene iki ora diparingke marang pepundhenku Pandhawa ning diparingke karo anake lanang ya kuwi sing jeneng Kurupati ya Pakdhe Duryudana kuwi. Apa to sok sababe iso diparingke